rasa enak Mbak Lian. Dek-dek lungguhmu lho, Cin. Lah yang iki kok ora kena tak rekam. Jadi iki nek rekam iso. Lah dia mau ngerekam aku kena foto lho mau gak kena. Wa ahada Allahu samad. Lam yari wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sa. Sadaqallahu alim. Kul huwa Allah. Kul